kowe wani mateni maratuwamu? Rama, kendel riyen. Kalih menit melih. Ayo, saiki dicoba Karna. Sadurunge Karna mungsuh Janaka, saiki Karna mungsuh saya dhisik. Nadyanto aku ki wis tuwa kempong pira jambul wanen, mripatku wis ora permana, ototku wis kendho, rembugku wis pelo, gregetku wis nglokro. Nanging kumlawene tanganku kiwa. Njawil bathukmu ora sigar mrapat tak guroni batangmu kowe. Oh. Omawiknam mastuna Narko tresno antulus anyopraring alun nun sewu Yadi amit pasang kalimantabe tinebihna saking siku denda nyuwun pangapunten kula ingkang sowan tanpa tinimbalan. Ngaturaken kawilujengan rawuh paduka Koko Prabu Dwarawati wonten setinggil negari Ngastina. Inggih Yayi. Wilujeng niskala sowan kula kalih saking Rubeda. Yayi Duryudana. Kaliyan matur sampun ngantos klentu ing Pandhawi sowan kula wonten negari Ngastina mriki tinerka dados sarana mulyanipun Pandhawa kanthi srana ngrebat negari Ngastina saking regeman paduka. Babar pisan boten Yayi. Sanes menika ingkang kula tuju. Nanging mugi kawuningan lampah kula ing mriki tata gelar kadhapuk dados duta pengawaking Pandhawa. Nanging tebih saking menika Yayi dinten samangke ing antawisipun Pandhawa lan Kurawa kula rengkuh sami dene Yayi Duryudana sakadang Kurawa miwah para Pandhawa namung badhe kula dherekaken rumeksa dhumateng karahayon lan katentremaning jagat saisinipun Yayi.
Nggiripun kados pundi, Koko Prabu Ndarawati? Ngaten Yayi. Pandhawa lan Kurawa menika sami-sami traing kusuma rembesing madu tedhaking andana warih. Dasar turasing atapa darah saking Saptawarga. Ing mangka Yayi, titikan kautaman saged tiningalan saking Hambek Berbudi Bawaleksana. Berbudi remen geganjar tumrap kamulyaning sesami Bawaleksana. Menapa ing sampun kawedhar kedah kelampahan boten nglincati pangandikan ingkang sampun kawiyos. Pramila Yayi, sowan kula ing mriki namung badhe nderekaken paduka Yayi Duryudana supados anetepi jiwa kasatriyan sarta ngluhuraken kawibawan paduka kanthi srana netepi pangandika ingkang sampun kawedhar. 13 taun kepengker Pandhawa lan Kurawa sami sesukan dadu satemah. Pandhawa kawon negari Ngendraprastha dados kukuban paduka lan malihipun. Pandhawa kedah nglampahi dados buangan wonten madyaning wana dangunipun 12 warsa lan kedah sesingidan wonten ing kitha Wirata dangunipun 1 warsa. Nanging nyatanipun sedaya kala wau ugi mawi prajanji menawi saklebetipun Pandhawa umpedan sesingidan kadenangan dening para Kurawa, Pandhawa kedah mangsuli hukuman 13 warsa malih. Nanging kosok wangsulipun menawi anggenipun Pandhawa sesingitan boten kadenangan dening para Kurawa, Yayi Duryudana sagah mangsulaken negari Ngamarta winimbuhan sepaliying negari Ngastina. Leres mekaten nggih Yayi? Nggih, leres. Nah, ing mangka dinten samangke jagat sampun nekseni. Jagat sampun nekseni cara-caranipun tiyang utang mekaten Pandhawa sampun nglunasi 13 taun Pandhawa sampun gesang Papariman Wulandara lan dipun lampahi kanthi sabar ikhlas sarta saklebetipun sesingitan wonten ing Wirata Pandhawa boten kadenangan dening telik sandining para Kurawa. Tegesipun Pandhawa sampun lulus saking prajanjen. Sakmangke kantun paduka Yayi Prabu pun kakang pitados bilih Yayi Duryudana menika narendraning darah kuru ingkang luhuring budi remen netepi dumateng kesagahan. Pramila saking menika pangandika paduka ing namung seklimah masrahaken Ngendraprastha lan sepalihing negari Ngastina dumateng para Pandhawa yekti badhe ambabar katentreman miwah hayuning jagat sawegung Yayi. Pramala mangos wamyung ambrangang kadhi karunaning kaswase haning marga memalah agung Koko Prabu Ndarawati tuhu pangejwantahing Sang Hyang Suman ingkang tetela weh pepadhang tumraping sagung dumadi. Pangandika paduka yekti narbuka dumateng wiwaraning kautaman. Satemah Duryudana enget dumateng jejering gesang. Minangka tetungguling darah kuru ing kedah netepi dumateng luhuring pakarti. Aduh Yayi. Syukur bagi sewu menawi kados mekaten lajeng kados pundi kesagahan paduka. Nggih. Pramila saking menika mugi sineksen bumi langit lan isining rina wengi. Dinten samangke kula sagah mangsulaken negari Ngendraprastha sak jajanipun
lan sepaliying negari Ngastina dumateng adi-adi kula para Pandhawa. Oh, apik tenan kowe Duryudana. Langning kalang sanak larakan muncar oh puji syukur kunjuk mring Hyang Agung ingkang sampun narbuka dumateng kautamaning putu kula. Ngger Duryudana oneyang jumurung marang lekasmu kula. Wis ketemu nalarmu ketitik gelem rukun karo adi-adimu Pandhawa. Duryudana kowe putuku tenan. Kowe dadi mutiara lan mustikaning darah kuru. Poneyang banget bagya mulya Jaka Pitana. Inggih Hyang kula nyuwun pangestu. Ya. Lumintu pangestuku marang putu Duryudana. Muga rahayu kang tinemu sembada kang sinedya Basuki kang kaesti kula Kurupati. Nuwun sewu Yayi Duryudana. Gandeng samangke sampun cetha pratela paduka nglilakaken kamukten Indraprastha. Lan sepaliying negari Ngastina dumateng para Pandhawa mila mboten ketang namung sak lembar. Mboten ketang namung sak lembar kula nyuwun tandha bukti sarta tapak asma saking paduka Yayi Duryudana perlunipun. Layang menika mangke badhe kangge kekancingan rembag kinarya oleh-oleh tumrap ingkang rayi para Pandhawa. Nggih. Koko Prabu ngestoaken dawuh mugi pangasihing Gusti tansah jangkung dumateng ingkang rayi. Paman Sengkuni wonten dawuh nggih. Diage manjinga marang Panti Pustaka pundhuten dlancang kekancingan ingkang bakal ndak tapak astani. Lho nggih sendika ngestakaken dawuh kalilan amit madal pasilan nggih. Oh. Mundur sang Rakyana Patih untanging Prawadya Bala
kembang kinita lelakuning gandeng kembang
Begadang kene, Nduk. Pur. Mbak Uun, ya Mbak. Dasar Tina malam minggu Oh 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 Mas Joko. dasar dina malam minggu Alhamdulillah. Leren sik ya, Nduk. Iya iya iya. Heeh. Sadurunge matur sing akeh ayo ndak kanthi ngunjukake rasa syukur ana ngarsaning Gusti ingkang nyipta jagat kang wis
paring malimbaring kenikmatan marang sedingah menungso ingkang sumebaring jagat raya. Ngono ya, Yung. Lan bengi iki sing dianti-anti wis dadi bukti, sing ditunggu-tunggu wis lumaku anggonku ngestukake dawuhe para pepunden. Mligine warga masyarakat ingkang mapan ana ing Desa Mbabatan Lor, Kecamatan Balirejo, Kabupaten Madiun. Mapan ana ing lapangan Babatan Lor ya, Yung. Dalam rangka ya kuwi tasyakuran tegese warga masyarakat ing Babatan Lor nyukuri kanikmataning pangeran lantaran ya kuwi nganggo adat utawa tradisi budaya bersih desa. Bersih desa. Sambil menyelam minum air tegese ora mung bersih desa wae ing wengi iki uga merayakan utawa mengeti kamardikane bangsa kang wis umur 72 taun. Ngono ya, Yung. Lan wis dadi adat, wis dadi tradisi tumraping warga ageng ing Babatan Lor. Saben-saben nganakake syukuran bersih desa ngene iki ora nate kendhat, ya kuwi mesti setiap tahun menggelar kesenian mligine wayang kulit. Piyayi Babatan Lor tiap tahun mesti bersih desa kepareng nanggap wayang. Dadi kena ndak sebutake lamun to warga masyarakat Babatan Lor adalah salah satu promotor kelestarian seni wayang kulit yang tercinta. Mila tepuk tangan untuk warga masyarakat Babatan Lor. Iya. Merga asor lan luhuring negara kuwi kena diukur saka budayane ya, Yung. Bener, Nduk, bener. Mula sadurunge matur sing akeh luwih dhisik ngaturake panuwun marang Pak Sekdes selaku PJ Kades. Iya. Bapak Sumarlan. Bapak Sumarlan ingkang sampun cancut gumregut anggenipun paring pakurmatan dumateng kula sak kanca lan melayani dumateng para warga masyarakat Babatan Lor. Iya. Piyayine ya tanggung jawab. Piyayine tanggung jawab Pak Marlan ki buktine aku teko sak kanca panjenengane wis ngadang ning pinggir dalan. Aku mudhun saka mobil langsung, "Monggo Pak Cahyo, monggo Pak Dalang pinarak mriki nggih SD mriki. Monggo pinarak ingkang sekeca kalian menika dipun sambi Pak Dalang. Monggo rong enek panganan apa-apa blas." Ya aja ngenyek. Lho, tegese bubar kuwi terus para biyada, para sinoman njur cancut gumregut ya kuwi wah tenan kajen keringan kopen aku sak kanca. Iya. Daharan unjukan karo jajan ki banyu mili ora ana kendhate. Malah mau diparingi ya kuwi berkat gendoren ana ingkunge dipoteng-poteng. Iya. Klebu bojomu. Kesi iki jan pokoke aku ndas gandeng karo cakar. Lah kuwi lek pitik utuh to kuwi. Ha iya to. Iya, matur nuwun. Ugi ngaturaken panuwun dumateng ketua panitia ingkang dipun pandegani dening Bapak Purwanto SPD. Iya. Mboten kata lumpen ketua BPD nenggih Bapak Dr. Andes Puryanto MPD, ketua LPKMD nenggih Bapak Hadi Mulyo. Iya. Lan sedaya para warga masyarakat ingkang kepareng nyungkuyung nenggih warga ing Babatan Lor kabeh. Tenan, Nduk. Dasare iki sisan gawe kanggo srana panjlimuring raos merga iki para warga masyarakat ing Babatan Lor lagi duh kita kelangan pangayom nenggih Bapak Kades wis ditimbali dening Gusti murut ing kasedan jati. Mula didongake bareng-bareng. Muga-muga Bapak Kepala Desa tansah pinaringan kamulyan kawibawan cedhak karo Gusti Allah manggih bagya mulya ana ing kasuwargan langgeng. Amin ya rabbal alamin. Bersih desa ya, Yung. Bersih desa ki tegese resik marang desane ya ing bab lahir lan batin. Ing bab wadak ya bab moralitas utawa budi pekerti ingkang ditindakake dening para warga masyarakat ing Babatan Lor.
Ya, sing inti sarine ya kuwi bersih desa sebagai perenungan diri, introspeksi diri, ngongak marang lelakon kang wis kawuri sing apik ayo ditingkatake dening kang ala padha disingkiri adoh. Pamriye ing dina-dina sing bakal teka ana undak-undakan ing bab budi pekerti ingkang utama kanggo srana nyembuh marang katentremaning desa Mbabatan Lor. Iya. Kejaba saka kuwi bersih desa mujudake tandha syukur ingkang ditindakake dening para warga awit kanikmatan lan berkah saka Gusti ingkang nyipta jagat, Nduk. Mula wis cetha guna lan manfaate bersih desa mono ing antarane siji dadi srana wujud syukur marang purbaning Gusti Allah jumbuh kelawan wedharing weda suci kang inti sarine sok sapa menungsa gelem nyukuri kanikmataning Gusti yekti bakal ditambahi ing reh nikmate kosok baline sapa sing ora gelem nyukuri kanikmataning pangeran yekti bakal nampa pasiksan sing abotno ngono ya Yung. Manfaat bersih desa yang kedua kanggo srana ngrabuk marang kerukunan tumraping kabeh para warga masyarakat supaya luwih guyub rukun kompak lan nengenake gotong royong samat sinamadan daya dinayan satemah bisa mimbuhi kasantosaning bangsa kanthi gaman panunggal utawa kerukunan. Iya. Manfaat yang ketiga dadi sarana panjurung tumraping kabeh para warga ing Mbabatan Lor supaya darbi rasa tanggung jawab lan handarbeni tumrap beci ing desa lan gelem nyiwakake kebutuhane pribadi nengenake marang keperluane bebrayan agung. Sing ingkang angka 4 ya kuwi bersih desa mujudake dana rasa ora mung dadi panglipuring warga masyarakat ing Mbabatan Lor kene wae nanging uga nyenengake warga sak njaban desa ingkang kepareng ngestreni rawuh ing bengi iki. Ya. Dening kang pungkasan manfaate ya kuwi dadi sarana lestarining budaya tinggalane para sepuh sing nyatane dadi beteng ing nusa bangsa lan uga kanggo cagak marang jati dirine wong Nuswantara utawa ciri khase wong Indonesia. Iya, ngono ya Yung. Wayang kulit ingkang digelar ning lapangan iki mung minangka daya tarik kanggo srana ngrawuhake para kyai alim ulama, para sesepuh adi sepuh lan sedaya para warga. Yen wis kabeh para warga kepareng rawuh tumplek-blek ana ing lapangan Mbabatan Lor sing diesti ora ana liya kejaba nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Nasa. Muga-muga kanthi bersih desa wiwit ing ratri iki nganti tekan pungkasaning jaman Mbabatan Lor tansah manggih hayu lan rahayu durga mendhak kala sirna manggih yuwana basuki sedaya para warga masyarakat pinaringan panjang yuswa murah rejeki ingkang melimpah tur kebak barokah sarta pinaringan katentreman lahir batin keselamatan donya prapteng akhir Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil.